golek info Mas, info nek guyon maton cak percil Mas. Wah, iki. Sing tenang Mas. Oleh nggon apik mang wong iki. Lah iya. Lokasine desane Wonodadi. Kulone Pasar Gambar. Halo. Halo, halo. Yo. Bakule yo ora pati akeh. Tapi iki dawa. Tapi dawa. Iki tulisan batas penjual ning kene iki. Yo iki. Wah, ngono kae lho. Halo delok cek sound e lho. Steril iki. Padahal yo dalane sakmene nyebrang sakmono, wah mubenge nek 6 kilo. Yo, maju maju maju. Horok horok lho. Balik-balik. Yuk balik. Balik Pak yang Rono. Rono nyapu. Burung kasur, bungkun nih. Cuma napret deh. Iya. Kacau ya. Mancap pesip. Kita motornya masuk boleh yuk. Nontonnya wis full padahal ora lekas iki. Kok kloso iki kok. Jebolan akhire ngarepene kudu jebol. Bakule titik tapi dawa. Dawa tapi ora. Mulih direkam opo iki piye karepe. Kira sir pindah ngarep neh ye. Klom kon iso ngombo ngarep. Ngombo. Nang ning sawah kuwi oleh mang ngarep panggung. Ngarep panggung ning kidul kali. Wis mending panggan. Ayo mbake selfie lho kaya kan nggih. Tak shooting mbake sing ayu-ayu pokoke. Iye ge drone ge. Kuwi bakul sate. Sempul. Sempul. Oke oke, arep-arep Mas ya. Bakul kaos ge. Sopo eh? Bakul apa emang? Bakul aja mana yang bori terus gue liat gue ngarep gue. Info nih Mas, info nih kok gue liat punten juga enak gue. Gue halo Mas, halo. Halo. Hei, Mas. Oh, itu tulane sapa iki? Nyoklat e. Ya wes, hop. Hop, hop.